kamar kamar kene dijambi bapak sampean. Ayo melu aku. Wis lah ayo melu aku. Cekat-cekat. Aku kan ketonan. Terus helman. Tekan gon kan ngarepe main bae sampean ditar. Di Bang Sri. Nggih. Heeh. Dibuka joke ketune Pak E sampean carry. Nomor Pak sampean kena budaya YouTube kita. Kita kan nomor 8. Akhirnya milih ketuku. Jadi ketuku ku dijegom metu tekan kene. Kamar Bu E sampean tenan iki. Wi pas nalika kondul apa sing langsung ketrompo? Hah? Sing nalika kondul apa sing ketompo? Sing ketompo. Aku mertamu tau sing nemoni bae sampean. Kambe Pak Sason. Sing ngetokno teh Bu E sampean. Ngene go ember apa go? Piye praktek? Piye? Kuat kan ini. Aku kan nyawar. Kan gak wani nyawang sing disawang bagi ya emake sampean. Oh. Jadi berarti kon dingkuen. Aku nyawang bagi atok wis marem bro. Tenang, gak ngambu sia. Ora diambuwi bagi ya. Bar ngono gak diambu. Gak. Sing didelok bagi ya. Orang delok buke sampean ora. Tenang. Bapak sampean niku. Salah. Salah kediri. Ini penasaran lho anake penasaran lho wis setengah wis cerita. Lah terus piye? Terusnya piye ceritane? Tas tak rasani teko panjang umur. Seneng boleh kok ketemu wis seneng. Sak durunge delok-delok bapake sampai sak durunge nglamar delok-delok. Jadi dhewe kok ngambi wewe marah ngene bae sampean. Mumpung kok ning rumah. Tak kok. Napa? Patus kene gedang. Tenan iki. Tak kok ana bae sampean. Karo demoki meneh gedang lirak-lirik. Lirak pek tingali. Sampe arep nyurvei buke iki. Lah malah ditekoni kok sing sawang bangki ae piye ceritane? Yo mbuh. Gak wani, Pak Sason gak wani nyawang. Wis nyawang bagiake. Aku nyawang bagiake to marem aku iki. Jaman semono wis tamat mustahil, Bro. Sopo? Yo wis Pak Sason wis. Wis ya. Lah Pak Sason ning ngene Habib Mustofa barang bolak-balik gak tau dadi. Tamatan mustahil. Oh, kaya opo piye? Tamatan ora unem to wae dhewe, ora lali to kowe. Lah aku mentas ngaku kancane. Lah masa aku tidak tahu ngerti kan ya malah piye kok. Aku aslinya no muridnya abai sampean. Tapi lek ceritane abai sampean roh ibuke sampean isin terus disawang bangki ya wis marmi aku jek krungu koyo iki tok. Padahal bapak sampean bening ya. Nak ngulakan. Rot. Aku sampean iki golek marang tuwa nak iso sing ora dukun ngono. Jelalah oleh marang tuwa dukun. Aku tahu bisa kebuka kamare bae sampean iki. Kamare bae sampean sudik. Rumah aku lor to ya, Pak. Lor to dia. Mana ngetan to? Oh berarti we bingung we. Ngetan. Anak kamar khusus tuh. Mungkin anak keris-keris. Bener-bener madu ngetan le. Oh bener. Aku. Wah apa wet klopotok anu buat kau yang mana? Keris ya ke? Keris semua kau yang bayar sama. Iya le. Awakmu sih sanya kau berang keris ya. Oh marai lato-lato mu cek cili. Piye terus ya? Bar delok bangkiak kemang terus gemeter terus piye kemang? Gemeter terus ya wi nyugono iki arep utah kae sampean. Wi rumah terang ini. Rumah samu ibuke. Ibune nek ibuke iki bener-bener dhewe orisinal. Oh. Ada. Nalika kuwi nglirik ra? Hah? Nglirik ra? Wis kuwenceng ya gak wani nglirik. Aku sing nyawange ngene.
ngomong pas kuwi berharap lho. Ya aku nyawang tok to, aku sing bagian nyawang. Pas sosok demen nyawang bagi ya ngene. Gak wani nyawang. Ya Allah, kok ya enek wong ngono kuwi ya. Lah sing modal ngene iki, Bang. Batola ya nyebul. Batola. Ya, lek iki nek kan wis kulino gandeng lek iki. Ora ngono. Piye piye? Sing kemeng nek critane kan asli to. Dadi real kehidupan dilakoni dhek. Lah aku megaya. Oh ngono. Lah asline umpama dige ngalip-ngalipan ngono podo. Kowe trimo. Trimo aku. Lah. Eh, kowe suul ada kowe murid e kok iso nduwuri gurune lho piye? Aku ora padha. Lah, padha ora nek sak dhuwe padha. Oh ngono. Heeh. Bardolo ki biyen no tau tak warai gawe bakso, Mbak. Nah. Oh. Wah, critane we. Oh, piye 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 critane piye? Gantene aku to piye, Dek. Tak warai carane gawe bakso. Akhirnya besok aku wis metu diganteni Dek, aku wis gak nyekel bakso, aku wis dadi anu. Jadi apa? Pengurus apa pengurus sih? Dia ganti sih nyekel bakso. Angger isuk bar subuh budal neng pasar Stono Betek nyelepno. Gua peda unta ini kambek nangis. Rekon apa? Pentolen tek ora nek duwite. Hei, ngomong ibane apa? Pentolen dicolongi Joyo. Joyo teko, Joyo, wong teko. Joyo teko. Wong ora teko to. Joyo teko kentu. Isine pentol iki. Lihat aja ae. Nangis. Dek nangis. Nangis do mungkin nangis nangis. Lah dagangan tak duwite meninggal. Iki kok dinggih kok jo meneh setoran kok tak blondo. Saiki mumpung wek sukses dang. Apa nih? Ijol. Ijol. Ijol iki pentol sing ilang. Di pentol. Lah Joyo kapan kok arep? Toh? Oh yo. Gok gok kok anu kae lho. Nek gaya junyurnya. Tapi iki mbeke pentol iki. Yo mile. Wis ta beres. Kok jumbo pentol. Ora, ngapa jumbo iki? Tekan mburi nyamuk-nyamuk bae. Jaman semono awakmu sik kok berketipu ya? Alah. Eh, berarti kan awakmu jaman semono kan lugu to. Ternyata bajune yo ketipu. Heeh. Nek dengan adanya ngono ki mek sebatas tuntutan. Kose to. Lah kok duwe ilmu luwak garangan terus tuntutan dongon kuwi to lek iki Mbah Imam iki. Iki real sing dilakoni iki yo pomong lamar gedhe-gedhe tenan soalnya beliau bener-bener lakoni dari aku kan sandiwara. Ngono ya. Ora asli berarti. Ora settingan. Oh settingan. Ora ene asline. Sing asli kae. Oh ngono. Nek sing asli. Ora kok nyodok. Iye bela. Mang, tapi ya Bul, kene lho awar kene lho. Awar karo wong waras ini lho. Sesekali awar karo wong waras gen ketularan. Tapi jenengane ora waras sama. Tapi siji lho ya, kok videone kan lari karo kanca-kanca. Ngono lho, makanya aku ndak ngeplok ning kene ndak penak. Kok rada munggah titik engko bodho wae apa? Piye nitap peh. Kaya ngene iki lho ganteng. Aku kan ora, aku ngerti. Yeah. Lek artis ibu kota lek nek desa kok ngeplok, kuwi norak. Eh, ora ngono ya. Iku bar bar apa? Bar tak dilot tayangane kuwi oleh sakmene iku ning grup tak dia. Ya siap to. Piro? Sakmene. Pantese piro ngono? Pantese nduk kota ya. Iki bojone. Cara sumber, guys. Tenang, tenang iki lho, lho. Tak DP iki lho, iki. Kabeh wis ngedep to. Ah, wis tenang. Eh, piye, piye? Iki ora, aku lah masalah apa iki bali ning bakso kuwi engko lek enek duwite terus ada tradisi gaya terus nggo beda motor. Tapi lek apa dagangan ente terus ditendane engko montel. Montel. Jaman semono nalika gawe pentol cara saiki gawe nih to, Jan. Hah?
Dhisik rumah saku pas nalika gawe pentol kae pentolmu kan gak pati apik ngono to. Lho lho. Gawe aku gak apik. Sok mulai semet. Ora. Lek dhisik kan ora payu. Lek saiki pentolmu kan luari saiki. Lho lho. Tak watu. Aku kan ingat Joyo itu tak rok tenan. Sing walean wong-wong ning warung sing toko-toko bodho setor lha kene iki opo? Lah tapi jaman semono Joyo pri dadi bosmu? Iya, bos warung tengah. Mesti amoh aku musuh kuwi. Ki jaman semono babat to ya. Oh. Tapi kan bakso kan gak di bawah naungan warung ya. Penting angat dhewe. Independen. Heeh. Tapi kan enggak terus ya. Terus bar sampean rijal ya? Rijal. Kayak keri-keri enggak terus sih bangkrut apa piye maksude? Ora enek sing iso ne. Iya ya. Iya, mungkin pandang anu yo saya nemen saya parah. Saya parah yo kuwi apa jenenge? Entek ngono kapan tek aku. Ben apa tuh? Apa lo jol? Lu tak pas jenenge. Tapi kan tersangkane genah. Saiki wis dadi iki lho sing mangro bang kiya etok wis marek. Leh, saya kan wes ngerti ceritane tau bapak Jadi, sing nalika kemang ngambu bangkia wes marem. Yo iki. Cukup nyalang bangkia marem. Aslinya umpam ndak. Waalaikumsalam. Aku gak mau jadi dadi timu. Ki apa ya kober ngono kowe? Apa kober? Soale iki mung arep punya ibarat.